Cih, gedeng di mana-mana Bapak Kades Bapak Memet, angsal salam saking baju Bapak Nindi Kambak. Bapak Memet Kades Waru Mering, angsal salam saking baju Bapak Nindi yang wonten dalam Kambak. Pak Kades, podo, abi salam tengene kagungan SG Sumber Galang Waru Mering Gedung Mering Lamongan. Pak Ajeng, Ibu Arina, Bidalawatan Waru Mering, Ibu Pia, sing duwe bakso Dati Drojok, Jumatan Bapak Ibu Pia, sing duwe bakso Dati Drojok, mat siang, mat penonton live streaming. Kage ayahe Wiwit, panjenengan Warsono Maindu ya, so adik mur Ibu Wiwit ya, yang wonten Maindu mat penonton lan tayub marga Laratun. Wes ora krasan kaluyuran goleki sing tak sayang. Dok kene sing disayang kok. Mubeng-mubeng miteragonku goleki Wes nang kene. ora krasa esuk awan nganti bengi iman-iman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencelok ning ngepang kegendengan tarani saka kadoan sarwi ngoceh dhewe ning ngaleh pencelokan Welak kae tak suwun mbok aja eceh podang kuning agawe pikirku pusing cleret ireng tak sawang tambah manise bunga yen kanggo nyanding slirane ora gampang atiku kekliwat kliyan yen si bodyan antutut hati keberenan ora mongan hatiku sansaya tetrong tak seranani sun pikat mulut